keparat Setyaki ngendel-ndelke kridamu ayo kowe njaluk apa kowe njaluk mutar cara piye wah edan kowe iso ngalahke Sotama nganti kelaran jalingi kaya ngono ning wetangeh lamun iso ngalahke Kartomarma ayo urap-urapan suaramu iso ngalahke Setyaki bumi langit tangkep wah tebak dadamu kene marganing patimu lakon rondo bojomu maju Yar Yot Wah Yot Tot Tot ah Tot ya kowe tak omongi saurunge kowe mudhar tutno aku asadu Awe ngono kok Setyaki. Bangane tak jebleske. Ora apa-apa nah aku urung motor, urung arep motor utangku akeh. Sawangen. Apa? Wi, kira-kira empuk po atos. Endi? Bajigur atos kowe. Aja Setyaki aja. Aja anakku cilik-cilik, bojoku cilik-cilik, anu bojoku isih enom. Ora sah kakean cangkem. Nek pancen kowe wong lenang, kowe kudu iso mecah watu kuwi. Ora isone. Ora iso. Setyaki culna. Setyaki. Isi arep sombong. Ora. Neng dhuwur langit isih neng langit, Mas. Kowe arep ndel-ndelke kridamu dumeh cacah akeh. Bungsu Setyaki kalah cacah menang cacah. Rasa ceramah kowe Setyaki. Wah latalah jagat Dewa Bathara. Wisata wonten timbalan Kanjeng Rama Pragata. Edan mangkelke guyumu. Nyuwun ngapunten sinuwun. Ngapunten kula radi telat leh kula teka. Kula wau malah nyasar tenggon tebu-tebu. Dugi ngriki kula berbablas teng mburi wah selak mules. Ora mokal nek dapurmu ancen wetengmu reget. Nggih. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wah. Edan. Lagi wae arep semeleh rasaku kok wis. Bangsa. Nun minggat. Wah gitu kok kon minggat. Kowe ora gelem minggat. Ganggu pasewakan. Minggat. Kula tak teng mriki. Kowe ning kono ora sanggo guyu. Mboten ajeng ayo. Ora kena guyu. Pancen bener aku ki. Pancen ora saben wektu aku nganake pasewakan. Nggih. Ning saiki aku nganake pasewakan mbok tulung Pragata cangkemmu meneng sik. Anu nggih ngapunten. Wedan Siwa Pragata mboyo meneng sik.
Garutkaca Setyaki padha raja sak praptamu ngersaning awakmu lan kadangmu tuwa pancapi rawuh kawidadan diri Sambikala wa Prabu sowan kula tebih saking Rubeda keparing kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa Prabu ya tak tampa pangestu awakmu ing Mandura Tambanana hi Setyaki padha raja wilujeng wa Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Bima Kuncing tak tomo Yayi Tambak Yuda prayogan anggon mununggu sampun boten kurang prayogi Garutkaca boten dipau eneng wigati apa dene kowe sowan ning Mandura mongko tanpa tinimbalan kejet rasaning atiku ngepasi dina pasewakan agung ning negara Mandura wa Prabu piye Sewu serpa kalpatan kula diagung pangaksami kula wantun cuman raga matur marsa jengandika Kanjeng wa Prabu ya ora dadi apa rikala semanten kula tinimbalan dening para pepunden kula para Pandhawa supados kula kinen sowan wonten negaring Mandura awit rikala semanten para pepunden kula para Pandhawa iki kadang paduka tiyang sepuh kula para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung Kinarya Sarana waluyaning praja negari Ngamarta ingkang sampun dangu ketaman pagebluk welaing dat kamurwing dat gandeng salah satunggiling syarat sarana kinarya kalampahipun tetanen agung sangya para Pandhawa sepisan menika Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara bila ingkang menika kula nyuwun pangapunten sowan kula wonten ing mriki menika wale-wale menapa nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nedya kula boyong wonten negari Ngamarta kinarya sarana tetanen agung sangya para Pandhawa lan sarana konduripun Iwang Pikulun Penari Sri Sadana wa Prabu jagat dewa penuh jagat pangestu ngraya Garutkaca wonten balan Setyaki wonten balan nek pancen kaya mangkur kang dadi aturmu dina iki pesthekna ora sah kowe sing nggawa Alugara Nenggara rupa boten dipun paringaken aku nayogyani ning aku tak nyekseni dhewe kaya ngapa kahanane para Pandhawa nggone bakal nganakake tatanen agung alhamdulillah Setyaki iki ngomong to mboten kula namung ngucap syukur kemawon Garutkaca mboten dawuh aku saguh mboyong utawa nggawa utawa sowan ing Ngamarta nyekseni tetanen agung lan aku go bakal melu nanduri woh-wohan kinarya sarana waluyaning praja Ngamarta lan kondure Dewi Sri Sadana ya Sang Pandya Penari Sri sedika matur sembah nuwun lajeng benjang menapa paduka anggenipun badhe bidhal wonten negari Ngamarta entenono sik rumangsaku kok bakal ana daya sing bakal nekani kanan Praja Mandura nika ngestaken dawuh Prabu Kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone kula nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantapi tinebih kula dene dumawing tawang tuwangir anak Prabu Bapa Durna menika inggih leres kasinggihan mekaten damel kaget sengkan-sengkan datan pepoyan rawuh wonten negaring Mandura nggih leres mekaten estunipun sowan kula menika nuruti dhateng jawuhipun anak Prabu Duryudana ing Ngastina supados kula sowan wonten negaring Mandura wigatosipun inggih menika sepisan kula nedya silaturahim angka kalih
kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa mugi tansah kunjuk mangsa jengandika. Wah, iki kula tampi karya bumbung raos sing benggali. Mboten langkung kula ngaturaken langsung pasegan Ponokrami mugi tansah kunjuk mangsa jengandika Bapa menawi Duri Saka Lima. Oh, nggih nggih. Anak Prabu Baladewa nggih. Salajengipun Ger, kemarang kula badhe matur mboten kathah, namung sekedhik. Namung mandat saking ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana. Nggih, menapa? Kula nuwun sewu Ger, kula wonten mriki menika badhe ngajakaken proposal. Awit negari Ngastina menika ketaman pagebluk. Sampun wonten Tigang Candra, para kawula kawontenipun sami bosa basa mboten kawontenan. Mboten kanten-kantenan. Anak Prabu Duryudana menika prasasat sampun wastra lungset ing sampiran saras sarah mungguing lautan. Mboten gadahi pangarep-arep menapa-menapa malih. Sareng rikala semanten anak Prabu Duryudana manjing wonten ing sanggar pelanggatan Sena Sanggar Jodipati. Manjing wonten ing sanggar pelanggatan. Tumuli manakang puji marang kesaning Dat Kamara Wengdat. Tumuli pikantuk sasmita bilih negari Ngastina. Bisanipun Malaya Nirmala temah jati-jati temah mulya menawi dipun tumbali mawi Kyai Nenggala Kyai Alugara nggih. Mila kemenika waleh-waleh menapa sowan kula nedya nyuwun ngambil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nedya kula boyong wonten negari ing Ngastina menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun wontene mboten alasan sebabipun menapa kula nyuwun katrangaken gumadhok nggih anak Prabu. Kajatri sang kabeh ranguri nangkul kinempit-kempit. Dosang retaning bawana ya ki tukang walang ati ong ya ki tukang kudu garing nuwun sewu berbanturna kadiparan kula sagah nyaosaken utawi ngaturaken wujuding Kyai Nenggala menapa dene Kyai Alugara. Alhamdulillah. Nanging kula nyuwun sewu. Menawi sampun rampit pakaryanipun Kyai Nenggala lan Alugara. Lho, pakaryane napa? Inggih menika nedya Gatotkaca sowan wonten ing mriki menika nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara ugi. Wah, mekaten nggih. Menawi ngaten kula kalah dhisik. Badhe dipun ginakaken menapa? Badhe dipun ginakaken inggih menika sarana tetanen agung Sang Para Pandhawa kadang-kadang kula para Pandhawa. Anggenipun ngawontenaken tetanen agung kinarya sarana konduripun Niwang Pilun Dewi Sri Sadanapa berban. Mila saking menika kula sagah ngaturaken marang samangke sampun rampit anggenipun para Pandhawa ngawontenaken inggih menika tetanen agung wonten negari Ngamarta Bawa. Menawi sing ngandika semaya kalih kula nyemayani kalih kula nuwun sewu kula niki wong tuwa lho Ger kula niki wong tuwa apa kula niki kraya-raya adoh-adoh kraya-raya saka negara Ngastina tekan negara Mandura kula wonten mriki menika minangka duta ngaten kula menika minangka duta saking anak Prabu Jaka Pitana lah kok tekan mriki kok mboten wonten hasile nek namung klekus kula nuwun sewu kula mboten kepenak kula pekewo kalian anak Prabu Jaka Pitana. Menapa ngandika mboten ngeboti sing tuwa dhisik. Lah kok Pandhawa kuwi temune luwih enom kalian kula. Pandhawa kuwi luwih enom karo para Kurawa. Kurawa kuwi luwih tuwa timbang Pandhawa. Nah nyatanipun sedaya menika kula mboten saged kinarya pawadan ora iso dibedake gedhe cilik tuwa enom linang wedok. Nek pernatan hukum negaring Mandura menika sapa sing teka dhisik ya sing entuk dhisik ya sing teka dhisik kuwi. Nanging yen to tekane wis keri kok njaluk dhisik kula nuwun sewu kedah minangkani sing teka dhisik timbane sing teka keri. Wah. Sing andika mboten pitados kaliyan Kang Bapa Nger, sing andika mboten pitados kaliyan kula. Kula niki pun didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Kula niki pun didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Kau Prabu Setyaki piye? Ora dipun dilaken kula majeng matur. Ora sah. Kusik. Kula kok ket mau kuping kula panas. Urung watu Durna. Oh nggih pun. Ayo Setyaki ning jaba wae nek arep tantang-tantangan karo aku. Ayo lep metu jaba gadang Tri Setyaki parat. Oh mati dening aku kowe keparat.
gawe iblis lanat Gatotkaca Prabu. Edan kok kae dadi bapa Durna. Padha arep gelut karo Setyaki. Gelut kok kajeng ki. Malah kula sengkuyung ora. Wah, edan. Wisana wonten dawuh. Pragosa ora tak dawuh karo kowe. Mboten dawuh, mboten napa-napa. Wah, edan. Kepyakna Wadyabala saka Mandura Kurawa diundurke. Sendika ngestaken dawuh kula marabi nyuwun pamit. Sambato. Setyaki kowe ora edan to kowe aku ki wektu kok mbok jatasi kaya ngono. Ayo Sambato. Kowe ora gelem nandingi kridane Setyaki jare lanang. Prantik Punawani mbojo jaran. Wah iblis. Lah Setyaki wis aja ngantemi aku ya Setyaki. Aku ki wong tuwa, utang aku akeh. Aku ki karo dalang sing tak tutke seperan 700 Setyaki. Kowe aja sambang ya Setyaki. Kowe anane kowe ning kene iki mergo kowe iki dalang sing tak tutke iki mergo ya diutangi, terus diijoli kowe. Kowe aja gedhe ndasmu ya Setyaki. Semangkean Prantik Puna titele RT. Mulane kuwi kowe aja gedhe atimu, kowe aja gedhe penggalihmu. Ora caturan, ora ngurusi utangan, ora ngurusi sebran. Sing penting Durna sak Kurawane Bali. Makasih ya. Oh, kula mboten tega raos kula ngertos panjenengan dipun pulasara. Kowe ngerti ora tega kaya kowe meneng wae. Bapak bundas-dasku kae Setyaki kok kaya ngono. Kowe nek pancen bocah sing ngabekti kae, bapakmu bilanono. Wah, edan. Keloro-loro Setyaki tanding ana kridhaku leganing atiku warat. Os. Oh. What? Jar leko. Jar Sambato. Oh. Yo ha. Joy. Wah, Sambat. Pot. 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 Ora. Mati ya Sambat. Pot. Sanjak
si ucoy pot yut boy berangkat jauh sabato oh edan yut oh alah boy bay alah oh alah bay alah boh bay alah boh bay wis tugel kawite bareng iso di jar ah jar jar yot ay alah sikap yo alah di mau weh out oh sambat to kembang sanur yot mati aku sabar toh sebelas ke aja kuwi atos yo ben bodol wah bay alah rot ya alah bot ya alah cocok tumbak jajamu
Keparat Setyaki ngendel-ndelke kridamu. Ayo kowe njaluk apa? Kowe njaluk mutar cara piye? Wah edan kowe iso ngalahke Sratama nganti kelaran jalingi kaya ngono ning wetangeh lamun iso ngalahke Kartamarma. Ayo urap-urapan suaramu iso ngalahke Setyaki bumi langit tanggep. Wah tebak dadamu kene marganing patimu lakon rondo bojomu maju. Yar Dot wah ora Yot Tot Tot ah Tot ya kowe tak omongi saurunge kowe mudhar tutno aku asadu awe ngono lho Setyaki bangane tak jebleske ora apa-apa nah aku urung arep mutar utangku akeh sawangen apa wi kira-kira empuk po atos endi bajiku ratos kowe aja Setyaki aja aja anakku cilik-cilik bojoku cilik-cilik anu bojoku isih enom ora sah kakean cangkem nek pancen kowe wong lenang kowe kudu iso mecah watu kuwi ora isone ora iso Setyaki Jalna Setyaki isi arep sombong ora ning dhuwur langit diseneng langit Mas kowe arep ndel-ndelke kridamu dumeh cacah akeh bungsu Setyaki kalah cacah menang cacah ora sastrama kowe Setyaki kowe kok ngendel-ndel kaya to kowe kowe kok combong timen kowe kok nyelamahi kula apa kowe kok ngendel-ndelke klidamu ayo pancen cetan kowe iki ayo Setyaki iblis kowe ngopo malah muring-muring kaya nagih utang lho kowe iki kepiye to jaman saiki iki wong sing utang ki malah luwih sengak timbang sing ngutangi kuwi tenanane aku wingi bal nagih ya Wan iya ning malah wonge ndelik lah tak injen ki wonge celingak-celinguk kae aman urung ndelik kok konangan ndelik kok ketok ayo bodoh namanya men iki sing do utang kena krasa kabeh iki yakin aku kowe iki aja sok ngarwara tembungmu ora iki ya mung guyon ngapunten nggih Pak Bu sing mbok menawa kagungan utangan uyah ning warung niki kula nyindir juang nggih kula butuh ajeng kula nggih tumbas gapit kok rondang balekno monggo gapite wis medhun saka 750 dadi 650 jan ayo ngendel-ndelke klidamu kowe ngendel-ndelke
Ayo, malesa. Malesa. Kowe iso ngalahke Kulawa liyane kowe tangeh lamun iso ngalahke Dulmagati. Arep piye? Ayo maju kene marganing patimu. Karepmu. Wah, pancen kena olah Cenopati tak picuwi mau-mau kowe. Pancen cetan olah kowe. Wis lah, olah aku tak olah melu pelang wae lah. Bobok manis nang eblek wae lah. Pancen kok jenengane kok do ngalu lah. Menucia kok dramane aneh-aneh. Padha lah ulip cak geleme dhewe. Mongko ulip ki mung tanpa pawitan kok dadak susah-susah, dadak cedhi-cedhi. Sing akon cedhi sapa? Ora cengkune. Aku ngene iki aku miyaga ngene iki tak nggo susah-susah. Mula lah apa-apa aku nek ditagih utang kula apa-apa. Mula nek ditagih utang kula apa-apa. Aduh, pecah kula man. Satama mundur kok. Babak bunyak sirahmu. Waduh. Wah, mboten kalaman kula man. Dodo kula man. Untung kula wis rabi dadi tulang rusuk kula kiat. Jajal nek bojo kula tesih teng pucuk pelem. Waduh. Edan man. Waduh. Waduh pecah kula. Iki kok Kurawa kok dorenek sing kajen iki kepiye to jane iki? Karepe kok dumeh wis jajakke kok le temandang sak geleme dhewe. Ora ndek puna nek apa sate cengkeleng. Aduh. Kowe ngopo kok gulumu kok kecantolan pring jengkele. Kudu ta senes. Wah, pokoke bengi iki Kurawa. Wah, terane nyayang tenan iki, Man. Kepiye kok kowe kok gulumu iso diubet-ubet pring kaya ngono kecepit. Mbane iki kula mboten kula jelaske. Kula wis arep modar diajar Setyaki kok malah ketemu bocah ning dalan wae nek wong edan. Nek wong edan terus do golek pring digebuki cengel kula. Untung kenging lisah tolo lah nek ora napa. Modar kula. Iki kok do. Kahanane kok do. Ora enek sing endi sing lara boyok, endi sing kena penyakit lato-lato. Wis ora ana sing pernah blas pisan. Cit. Wonten dawuh, Man. Maju rene le. Iya. Omongan ora neng ngeblek. Siap. Gimana, Man? Mbok omonganmu ora ngono kuwi to. Mboten. Bapak pripun, Man? Kowe saguh nandingi Setyaki. Tak sawang ora mung Setyaki, ning Gatotkaca, Antareja, Antasena ya ning kono. Wah, kula tak mumungsa Antasena mawon. Oh, ngono. Nggih. Papa dele wong PPP tok. Padha-padha le wong PPP tok. Kula pilih maju mumungsa Antasena. Iya. Pancen kowe wani karo dengkule. Nek pancen kowe wani sumbar tantang. Ora lungguh ning ngisor ngene iki. Satriya kok lungguh ning ngisor. Nah. Ngene. Ah, wis malang kerek. Iki teteke dibenakke postur tubuh iki men bagus. Amok susu amok susu merata jaya merata ayo aja ngawur lho gawe imbang
ngono katerus imbang ngono. Jajan pada. Sesesesek titit. Ora sarugang. Sesesek titit ake. Kowe Maju. urung. Bu. Kowe iso. Punan kula tak pensiun mawon. Ngomong kula rajik, Gos. Kon maju mungsuh. Iki kok rene sing dupetho babar blas. Turun. Kula kon maju napa man? Kula wau ampun nyopir dilokne kaya personel lawas. Wala dalah boten mungsuhe sinten? Mungsuhe ana Setyaki, Antarsena, Antareja, Gatotkaca. Tak milih telu-telune wae. Bocah wingi sore ora bakal wani karo wong gerang. Wis ora sanggup gamelan. Halo babu. Ayo, nek pancen kowe sekti, kowe iso ngalahke wong-wong kono kae, kowe tak meguru karo kowe. Pun mang meguru mawon. Pun pokoke nek kalih kula niku. Pokoke nek kalih kula kula niku kudu sing temata tenan. Ha iya sak karepmu nggih. Kaya apa to kae? Kae bakul es. Wah, edan. Iki menungsane, iki ya menungsane. Ayo. Aku ngetutke Kakang Gatotkaca nyilih kiai nenggala kok dapurmu eneng kene. Praban ya, Lek, Praban. Prabannya sumirat. Wah, edan Antarsena cah kocruk, Dursasana wong pangong. Wah, pangong kuwi apa meneh? Aku ya arep mungsuh aku. Kowe rak gecek ndasmu modar wingi-wingi leot. Ndi kono mau? Lho. Metu wae. Metu. Wah, edan. Metu goblok. Edan. Iki apa iki? Wah, edan. Iki aku ora bali nglakon modaran kene. Tirtanata kok cengkelak bali kae ngopo kae? Numpak pit. Lho kok kelangan Praba kae? Pun kajengipun nggih. Paman sedaya kadiparan angger bisa sampun kajengipun. Samanggetipun tata glaring baris tumuju wonten Garing Ngamarta. Kula tak dawuh kalian. Kula tak matur kalian Kanjeng Rama Prabu Baladewa. Awi kula dherekaken. Awi paman karo Dimas Antarsena. Ayo Kang, Kakang Dharma Wisata. Dharma Wisata dengkule atos. Ayo rasa suwe-suwe iki rak selak Pandhawa arep do tandur kok. Monggo kula dherekaken.
aku jadi ingin. Kakang Durna ki ngawur piye nek kahanane kok ngene iki? Nyimpang marga wae Dik Mate, nyimpang marga apa? Aja ngasih mengko para Sata Kurawa mati ning negara Mandura lho. Nggih, Kang. Kula nuwun amit pasang Klimantabe tinebi nang ngodon idum awahing tawang toang. Ibu Petari. Kula nuwun pangapunten awit kula sampun cumantoka wantun seman-wantun ngersa jengandika. Ngabiyantara wonten kersanipun Paduka Hyang Adi Pramesti iki Ibu Petari Durga. Ya Durna ora dadi ngopo nggih. Banjur apa wigatine kita suwan mrene. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kanca Ibu Petari. Ya ulun tapa pangestu ulun namanana. Oh nggih. Dungkap angka kalih suwan kula menika. Oh, rikala semanten. Sejatosipun kula dipun dhawuhi dening anak Prabu Duryudana supados nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kelawan Kyai Lugara kinarya srana negari ngesti nang Ketaman Pegebluk. Dumadakan kula rikala semanten sampun sowan wonten negari utawi kedhaton ing Mandura. Kula nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala kelawan Kyai Lugara. Wondene rikala semanten boten dipun paringaken dening anak Prabu Baladewa jalanan. Kyai Nenggala kelawan Kyai Lugara nedya dipun ginakaken srana anggenipun para Pandhawa ngawontenaken Taning Agung. Mila saking menika Ibu Petari, gandeng menika menghambat negari Ngastina ingkang badhe waluya nirmala temajati jati temah mulya. Oh, mila saking menika waleh-waleh menapa? Sowan kula menika namung nedya nyuwun tulung marang sajengandika Hyang Pungkulun Petari Durga, Hyang Ibu Permoni supados damel godha mangrencana damel srana risaking Tetanen Agung Sangya para Pandhawa. Wekasan negari Ngastina saged ngukup Kyai Nenggala lan Kyai Lugara malah kepara para Pandhawa sak negara ngamarta dipun kukup Ibu Petari. Kutha Pandhawa tata kati misraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana hong samirana lan warayang bantu Begawan Durna ora ngira kowe njaluk kaya ngono ya. Kula nudaneni nggih, kula nudaneni watanana syarate. Syaratipun menapa Ibu Petari? Kula sagah sinaosa mriku kedang ikhlasaken dhumateng gesang lair lan batos kula Ibu Petari. Syarate ya kuwi besok lamun to Begawan Durna tekaning pati. Sukmamu dadi bangsaning prajineman banjur ragamu dadi panganing bangsaning Baju Barat. Waduh radi berat Ibu Petari menika radi amrat. Jalaran kula menika kepengin masuk surga. Kula menika kepengin mlebet wonten swarganipun Gusti Kang Akarya Loka. Nanging yen to kita kepengin supayane Pandhawa wurung anggone anak Tetanen Agung. Kita kudu gelem sumpah sartane kudu gelem sago apa kang wis ulun ngendikake mau nggih. Pandhita Kinarya Wangsit Bendha Gombang angajaping tawang. Lole gandang blogodhog manyar-manyar. Oh inggih Ibu Petari, nggih. Mboten dados menapa apa? Kula sagah lahir batos. Benteng rami Begawan Durna sampun temekeng pati. Oh, sukma kula dados bangsaning prajineman, lajeng raga kula dados panganing para Baju Barat. Sago longger iki wis ulun pesthekake iki. Putra Jantaka. Oh, wonten timbal ngedawu. Kepek Ngamalada. Lintring lan sak piturute kinarya ngrusak tetanene para Pandhawa. Senti kok ngestaken dawuh. Nuladalaku.
tobat dumeh kowe Wiraswara. Wis sendika istirahaken Dewi Ibu Betari. Ingkang abdi pun pardi kucing. Putut jantung marang nyun pamit batal basilan. Awakmu cilik, suaramu cilik, ndas tak digedhek-gedhekke barang. Oh, menika wayahipun gedhe. Belum saking mriku. Kula nyun pamit, kula nedya paingan. Paingan dengele atos. Budal Amalada lintring saklan sik miturute. Sendika ngestaken Dewi Ibu Betari. Sumbar mawalindro bumi kunjing kemeludha kuntar ketuk umup sang jala nidhi ingkang abdi pun maling raga nyadong sawet manana duka Sang Gusti kula Jaramaya. Oh, kula nak niki. Ingkang abdi pun maling sukma Cemadung dawuh. Ingkang abdi pun maling sandangan Cemadung dawuh. Ingkang abdi pun maling motor Cemadung dawuh. Apa? Jawab kecil apa? Tutup baju ke tutup. Bakal kecil ke gua kagak apa. Apa ki baku, kapa-kapa. Ora sah, ora iso omong, rasah melu omong. Tegele ki banget. Bapak kecil bapak. Oh, dah uga kita jijo jupat pojok juga ka. Coba ka, cokol limo coba. Cak itu cokol limo. Apa kuwi? Kapa-kapa. Wah.
Aja apa piye? Ora. Pahit mo. Lah kaki siapa aku kocamu. Bocah kamu ya kamu juga. Siapa aja. Ora mudeng bahasamu. Wala taala. Kowe maling raga, maling sukma lan maling-maling liyane. Aja kaget kowe padha tak awe ning kene. Wonten dawuh Gusti, kula wonten dawuh kula cumajung dawuh wonten di balan menapa? Wonten wigatos menapa dhewe paduka ngawis sangjane pura maling-maling para curan-curan mer. Mangertiyo. Jero iki awake dhewe entuk gawe sedina pira? Lho. Kok sedina pira? Jiwa-jiwa kula menika jiwa-jiwa maling. Awit kula menika maling raga. Ragane wong padha tak malingi. Wong-wong ayu-ayu kuwi padha tak malingi. Ora ngawu gawar ngawur ucapmu. Kinen ngrusak srana apa wae sing bakal kanggo srana tetanen agung para Pandhawa. Putut Jantaka wis mbudalke Amalada lan sak piturute kabeh supaya ning ngrusak tanem tuwa sing ning negara Ngamarta. Gandeng mesti wae wong kuwi yen arep ngedeke utawa gawe utawa nggarap pasabinan mesti ana kali sing dibentung kinarya pangilening toya ning pasabinan irigasi. Iya. Nggih, kula paham. Kula nyuwun pamit nedya bedah bendungan ingkang dipun bentung dening para Pandhawa ing sakmangke. Nedya dipun rusak tumuli sakmangke srana ngerisak tetanen agung sanjanipun para Pandhawa. Ngati-ati aja kowe bocah cilik tak awat-awati saka keduan kowe maling raga, maling sukma lan maling-maling liyane. Wajikul mawah kecah pakde Jawa kacacil. Boy. Yo. Woi. Yo. Boy. Yo. Rasito, baleni. Iki aja, iki carane ngene iki, dlesep. Tangane kudu dawa, terus nguserke. Mbal kekek ugek sak tulita lit.
Nuwun sewu Gus. Ndara Cantraka. Cantraka Dengkul. Ndara Janaka. Gusti kula ing Madukesma. Madukara. Semar iki nek ngantuk mbok raup. Tegesan. Pancen Semar ki edan ora. Nyadung dawuh timbalan Gus. Oh, sampean rawuh teng mriki. Enten wigatos napa Gus? Napa kula dereng tut ki apa mir? Enten wigati napa kula enten kesalahan tumrap negara Ngamarta Gus? Kakang Semar wonten dawuh mangerti ya dina sak mengko Kakang Semar kinen sowan ning negara Ngamarta mohon dibeta mawon niku iya tumpake bandosa hus wong edan kowe iki mengkare nunggu lho mir umurmu ki wis keliwat wis pirang-pirang jaman kok kowe iki ke jaman sapa nganti kok kowe iki ora malih-malih saora-orane ra ya puret kulite Bagong ki karo bapakne kok kurang ajar ngono kuwi men wae iki mau ana pamundutan wis ora wayahe kewajiban ya kewajiban tak gara-gara dhewe karo bojoku wah senengane kok ora Bagong edan yen ora pripun kok kula kedah wonten Ngamarta enten wigati napa para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ya kuwi kinarya sarana waliyaning Raja Negara Ngamarta sing ketaman pagebluk sartane Kakang Semar wah free fire hore pripun ta sing ngakon dolanan HP sapa ayo sampean ki wah bocah ki kemerdikane dhewe-dhewe terus nale mula kang saka kuwi Kakang Semar kudu ngujupake donga supayane Dewi Sri Sadana enggal kundur ana negara Ngamarta Kakang wong Semare koden prayitna tetyani kandayani Trisunya purnama sasi Gilar-gilar semeti teng latar tengahing latar ketah ngaten mawon sampean iki ngendika kalih kula ngeten mawon Kakang Semar ayo kenduri aku mun mangkat wingi-wingi pun santai mawon nggo kula dherekaken teng negara Ngamarta ayo Kakang Semar anakmu tak jalukno aja nganti kengkeri sendika dawuh Gus ngelmu iku kelakone kanthi laku
sumangkah anggro sesumbar Sinuwun Karna. Iya Kakang Semar. Yayi Arjuna Inggih Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. ya tak tampa Kakang Semar iki Ya nggih. BCDDFGHIJ Sinuwun Rano Karna. Sinuwun Karna Basusena, bekti kula kunjuk sinuwun. ya Kakang Semar tak tampa tiba sepadha-padha arep padha lumaku menyang endi? Kula nedya sowan wonten negari Ngamarta. Rikala semanten kula ambayongi rawuhipun Kakang Semar supados rawuh wonten negari Ngamarta. Lho wigatine Nedya kula damel utawi kula suwuni supados ngujubaken donga sarana konduripun Iwang Pikulun Betari Sri Sadana Koko Prabu. Kunjang Kanjeng Langit kala-kala katon Kenjang alis Sri Sang Mawe Gandrung. Wah edan. Wah. Apa Arjuna ki ra ngerti to? ngertos kados pundi? Perkara sing tumanduk ning negara Ngastina. Iya, perkawis menapa? Negara Ngastina ketaman pagebluk, mongko syarat-syarate kudu tenenggan Kakang Semar Badranaya ora ketang mung 3 kedheping peninggal. Mongko prataku rene iki ancas gegayewanku mung kepengin boyong karo Kakang Semar bakal tak boyong ning negara Ngastina. Lah kok malah wis arep tok gawa ning negara Ngamarta, iki janjane duwe pikiran duwe nalar apa ora Arjuna? Merga yen sebab yen diitung bab kadewasan, bab ngilmu lan bab umur kuwi luwih tuwa Kurawa timbane Pandhawa. Kurawa mbutuhke Kakang Semar, nek Pandhawa uga mbutuhke Kakang Semar. Sak kudu-kudune rak ya sak mesti-mestine Kakang Semar luwih dhisik sowan ning negara Ngastina lagi sowan sabanjure sowan ana ning ngersane para Pandhawa. Sebab luwih didhisikake sing tuwa banjur lagi sing enom. Iki kepiye to Arjuna? Nyatanipun kula menika sampun rumiyin sowan wonten ing Karangadempel ambayongi dumateng Kakang Semar Badranaya. Nek sampeyan ajeng ngejak kula teng Ngastina niku jane ken napa? Tak kon ngujubake donga supayane kahanan negara Ngastina iki enggal tentrem. Ah, nggih siap-siap. Ning kula nyuwun inah. Kula tak kenduri teng Ngamarta, habis itu kula tak kenduri teng Ngastina. Ngono kae Semar nggih. Nanging sak kahanane para kawula sak negara Ngastina padha ora karuan merga wis ketaman pagebluk wis ana 3 candra. Alah, Ngamarta niku taman pagebluk mun meh setahun. Ngoten. Mun meh niku mun 9 sasi carane bayi mun meh lair. Ngoten. Mila sampean kula aturi kondur riyen utawi engko nek ajeng nderek kenduri teng pundi ning negari Ngamarta engko. Ora iso. Ayo Arjuna ndi Kakang Semar tak jaluk. Kakang Semar tak jaluk bakal tak boyong nang negara Ngastina. Menawi kula monggo kemawon nanging Kakang Semar kersa menapa mboten? Kakang Semar pripun? Ayo tak kanthi ning negara Ngastina. Kula lak pun matur to. Lho rak pun matur nek kula niku sagu teng Ngastina bar kenduren teng Ngamarta. Setelah niku kula tak sowan dhewe teng Ngastina. Wah, edan keparep. Ora kena digawe becik apa pancen kudu tak ruda paripeksa. Kurawa kuwi luwih tuwa timbang Pandhawa. Koko Prabu. Menawi jengandika nedya ngruda paripeksa kalian pun Kakang Semar Badranaya kula ingkang boten narimaken. Banjur arep kepiye? Monggo campur kalian kula. Lho, kowe wani karo aku. Wonten mriki menika sampun manjing pabaratan boten wonten anane namung mati kalian urip.
Kowe ora tata krama karo aku. Jroning peperangan ora ana sing jenenge tata krama. Anane ming apik karo elek menang karo kalah. Wah, lah dalah kemarat pancen kowe wis wani karo nata ngawung nggo Prabu Karna Basusena Arjuna. Edan Arjuna ora ngira lah kok kowe jemparing topongku lah ya titenono tak gawe karang ngabangkan negara Ngamarta kemarin. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten krana kula sampun wantun amboyong iramu jengandika Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat Dewa Bathara Yayi Prabu mboten dados menapa. Sebab menika sampun dados kewajibanipun ingkang ngruku ing Mandura. Akhiripun para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung wonten negari Ngamarta. Inggih, matur sembah nuwun Kakang Semar. Wonten dawuh. Ayo kok aku ngaturke panuwun ya Kakang Semar. Ha iki bagi. Iki sing ngono ki ya. Heeh, ngono kuwi ngetan sithik. Nah, sik. Hop. Wis. Ayo sik. Hop. Pol kiri, ayo pol kiri. Bales kanan ayo. Hop. Ampun. Nggih, matur nuwun. Semaritan ngipit dadi tukang parkir. Wah, ora samulah gati Puntadewa kakangku. Ora. Wah, sampean keng pundi, Gus? Lah kok mboten ngejak kula? Pinten botol to, Pak? Wau turene tutup warunge. Wah, jan apa, Pak? Apa sampean kok malah ngoten niku. Nah, iki. Oh, nggih. Mrika. Semar ngelindur keparat Semar. Kakang Semar. Nggih, apa? Wah, anggi. Wangki jengkule atos. Wah. Ngapunten kula ampun teng ngriki kula nglingguhi sikilku. Ngapunten Karang ya. Matane ngantuk apa jan wis. Iki apa to iki?
Koko Prabu Kresna wonten dawuh Yayi Prabu. Badhe kantos pundi lampahipun inggih nyantanipun sedaya syarat srana. Anggenipun badhe ngawontenaken tetanen agung sampun cumawi sedaya. Kakang Semar sampun rawuh wonten ing mriki ing mangkin kenedya angujupaken donga. Nggih, kula mengki sing gebrake mong-mong. Supados kundur inggih menika pun Iwang Dewi Sri Sadana. Koko Prabu badhe kados pundi lampahipun ing sak mangke Koko Prabu? Yayi, wonten timbalane ngadhawuh. Samenika Sangyawara Pandhawa anamur kawula kemawon. Manunggal nyawiji kaliyan Sangyawara kawula wonten ing Masabinan negari Ngamarta. Inggih. Salajengipun ing mangke sepisan sedaya tanem tuwuh Dukut Sewu dipun seranani mawi Kiai Nenggala. Tak sak mundur ae mataku disikute ora tuwireng apa. Sida krungu amoko aku mung grenengan. Samenika andum makaryan kemawon. Inggih. Koko Prabu Baladewa, piye? Pananemipun Dukut Sewu Sangyawara kawula mawi Kiai Nenggala. Oh ya. Aku kon kowak jagung ngono nganggo Nenggala. Inggih. Ya. Sabanjure piye? Salajengipun ingkang angka kalih. Ingkang angka kalih Werkudara. Jledheng kakangku piye? Kowe mbendunga kali Jamuna kanggo sarana pangilining toya ana ing Masabinan. Ya, aku tak ngejak bolo, aku ngejak kanca, tak ngejak dulurku. Nggih, dulur papat pancer lima. Panceripun menika rencang kula sing omahe kidul pasar niku. Sing dingke pancer nggih tutuke niku. Salajengipun Kakang Semar iki aja guyon sik. Mboten guyon kok. Kula niki mung grenengan teng mriki ora. Nggih. Salajengipun Koko Prabu Baladewa, piye Kresna? Panumbuk ing ngasil tetanen mawi Kiai Alugara. Oh ya. Aku njojoi pari ngono, mboten. Terus dijojo sak geleme dhewe. Pokoke sing genah disarani kanggo Kiai Alugara ngono Yayi. Inggih. Lajeng Kakang Semar. Wonten dawuh. Kakang Semar kowe ngujubna donga. Srana kundure Dewi Sri Sadana ya Kakang Semar. Nggih, mengki siap. Mengki kula gebrake mong-mong. Mengki kula wacake mantram sakti. Sabdane ingkang mantram sakti oma Wikramastuna Rahayu Sagung Kumari Mamastutama. Mula teman jin mula jin Rahayu Sagung Tumati. Dok deng tung nak lak tak Jumbat iki kelawar kae lho. Nggih, siap. Mengke kula ujubke donga ben Iwang Pikulun Betari Durga Dewi Sri nggih Dewi Sri kondur teng Ngamarta. Sembaritan. Kula niku pun ngantuk niku nggih ngeten iki. Mugi samangke mangke rubeto tepi saking widodo. Kakang Semar ki pancen sok neka-neka. Nggih pun dileksanani mawon, Gus. Pun arep ngono ya.
Iki sing songo wis to. Lali kok ora. Pun kek nggo budal mawon. Nggo budal mawon ngayahi karyane dhewe-dhewe, Gus. Netrane nganggo rapuh ong saptaning kukila ringgane goro sageter kene tunganing gong lirawu sing bene panca Werkudara ngawi Anoman ning apa? Werkudara ngawe gajah setu bondo ning apa kadangku? Wah, senggono kakangku. Lan gajah setu bondo kakangku. Iya, Werkudara piye? Werkudara piye? Ora kok omonganmu kaya ngono, engko tutup telale. Roti telale ku gedhe ora wae. Nek omongan ki ya diangkat ngopo. Heeh. Ora apa-apa ya. Werkudara ning apa ya iki? Berarti dina iki Pendho bakal nganakake tetanen agung. Sabanjure kanggo panggilining banyu ning Pasabinan. Aku mbutuhe gawene Senggono kakangku lan Gajah Setu Bondo kakangku. Kewan-kewan ki sapa? Kewan-kewan ki sapa diangkat yang kewan-kewan ki sapa Werkudara? Aku kok pokon nyambut gawe aku ki ra ngerti gawean aku ki wajan. Aku dikon ngopo? Lumendung kali Jamuna Kinaryasrana. Panggilining toya ning Pasabinan. Ngono. Ya pancen ngono. Ya nek ngono aku mung kari manut si adik. Engko watu gedhe-gedhe men diklumpuk karo Kakang Setu Bondo. Aku tok nglumpuk watu gedhe-gedhe. Ora sasuwe-suwe Senggono lan Setu Bondo kakangku ayo diake budal. Ayo Werkudara tak dereke. Ayo Werkudara tak dereke.
Sinewa Sang Prabu Darma Kusuma Parjo nendang apa wis mbok samapakake kabeh winih wewinian tetanduran sampun sinuwun Palawija pantun ibukan kula pun ngipuk ketelung sasi niki sinaosa angel banyu winih mbako nggih enten dangsul jagung kalian kacang sedaya komplit panjenengan kanten ngersakaken napa ora parso kok nganti suarane rak kaya ngono iki kepiye kok mboten napa-napa kula wingi mimi es dados sing ngenten iki es apa es mangga sinuwun kula dhenekaken amiwiti anggenipun Tetanen agung wonten ing pasabinan menika sinuwun Ayu Parjo tak dherekake nggih. Kula kalian bojo kula pun warni menika kula pun kula cepake nika jagunge pun kula marsal. Pun abing nika warnane Ayu Parjo tak dherekake. Kelap katon Ergenjang alis risang mawe gandrung Parjo ngendendem kabeh wus ditandurke ana ing pasabinan nggih nyatanipun bojo kula warni menika pancen telaten nek kono lah tetanen menika luwe-luwe aku nek kon adol-adolan aku nomor 1 pakmu luwe-luwe angger kowe saka mulih wayangan kae pakmu sing tak antu-antu mung isine ngamplopmu ya ora apa-apa kok bayaran kirong sewengi ya cukup nggo mangan sesasi iya kandulillah
ning yo nek bayaran girong sewengi cukup nggo mangan sesasi iki langsung aku arep nggo apa nek mangan cak oh mangan 1000 mboko 1000 mboko 5000 ngono bakul sayur kuwi ngono kek kon modar ngelih niki le sinuwun bojo kula niku ngenten niki yo sing sabar warni nggih sabar kudu sabar pun sedaya pun diseranani pun sae sedayane pun kantun ing sak mangke kados pundi anggenipun badhe nglajengaken utawi ngentosi panen wah jan bayana wah aku ndek wiyaga siji iki jan cerdik olah tetanen pinter wah dasare sapimu akeh nggih namung gaduhan ki lurah ya ora apa-apa kuwi diopeni nggih nek kowe peto sing duwe wis lali nek gaduh karo kowe dolen mboten laku culika kados ngaten wis ora apa-apa kudu ngono kuwi nek ngetulke Sinuwun Puntadewi kudu ngono kuwi goncang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh kandrung wae wah jan keparot panus maning jajalan sekertaning bawone iblis lanat lha kok kae parjo tetanduran ning kono wah mangsaku tak enteni kok suwe ora ning Karangmaja malah tanduran dhewe keparat yo tanduramu tak gawe rusak kabeh pangan ngomo keparat sekarang kowe iki nek bagi pancen nek wong tani kowe aja merasa rendah dianggep wong tani nggih aku ki ya mung wong tani aku ya mung wong ora duwe aku ya mung sarwa-sarwi kekurangan iki lho enggak ta nek mboten percaya wah parjone ku wah nek macul ten gawe galengan iku lho wah ngasih tirik-tirik apik alus nika glowing kaya bathuke sampean bathukmu kuwi ngono ratu dibathuk-bathukke apa ora ngilu kowe iki bathukmu ya jeneng yo ben iso nggulanresan pesawat udara kok ora wah wis gawe galengan sampun Ibu Anise terse wah aku tak njaluk inggih mang nyuwun pinten betahe panjenengan mang mendhet daute kene panjen ya wah lho wo iki piye iki iki apa len diesel ora kan kok do mati kabeh iki kepiye iki lho kok iki waduh pangan walang iki kepiye iki pangan mentek lho iki kok kacange pangan nguret kaya ngene iki pangan mentek wah iki ra beres iki lho kok do mati kabeh iki kepiye iki Petruk kepiye ana apa wah kok ora kanthi kanyono-nyono nggih sinuwun ana apa Petruk kepiye dilekno aja dilekno lho kok iki mati kabeh iki sinuwun ketiwasan sinuwun
Petruk kok iki iso kahanane kaya ngene. Ya mbo wah jan wis. Kula iki arep ndelok brasane galengane Parjo arep upuk niku wau. Lah kok malah kula iki pura kok do mati kabeh. Ibukan sing arep kula daud ku do mati kabeh. Monggo pari-pari sing wis padha mrekatak padha gabuk kabeh ora ana kasile. Niki pripun? Sino niki pripun? Petro, non. Aku ora kaget mula to. Kahanan Pasabinan kaya ngono. Lah nggih, niku pripun? Nek sampean saged menerjemahkan secara ilmiah niku sing menyebabkan niku napa kokean pupuk napa mergo le obate kirang niki. Parjo wonten dawuh. Kowe rak wis nggunakake sing jeneng organik nggih sampun. Kula namung ginakaken letong niku kula campur kalian serindil pokoke rabok organik niku. Mun pokoke sedaya niku jane sae ning kok kula bingung kok kaya ngeten. Jagungku kepiye Pak? Ya wis jeblok kabeh. Waduh, saya tahun baruan kira tak ngumbakar jagung. Kowe iki wong darah tinggi kok. Kula dhewe ya ora ngerti anane kaya ngene kok pripun. Petro, non. Sawangen kae. Sawangen kae ora mokel nek tetandurane pangan ngomong. Lho. Sapa kok mabur kaya layangan? Sinuwun, mengki riyen. Piye? Sak kathahe tanduran sing padha mati siji sing mboten. Apa? Duren. Wis deloken kae apa nggih? Ambune lho kae. Niku sinten enten wong nganggo iket surjanan mongko kok jarike kaya kula ora pangling nika. Kae rak putrut Jantaka Pardi kucing ora pangling. Jarike entuk kungnae kandhange bapaknya. Mamam akeh semurire saka balik. Bapak iki kowe. Sesek iki Petruk wis jane iki. Aku ngempet guyu. Sampeyan iki sengane ora. Ning apa? Ning apa kok melazu. Pangan ngomong kabeh, tanduran ning Pasabinan pangan ngomong kabeh mergo pokale putrut Jantaka. Pardi kowe ora kapok-kapok kowe. Sampeyan kok ngetokke loncoran mpring jenggulmu melocot. Iki pusaka sakti. Weh,
Ameng kaya ngene kok. Gawe dhewe iso. Ora baen-baen Petro. Kuwi jenenge Tumbak Kiai Pencok Sari. Sari sopir bis kuwi, Pak. Kudu. Altil kowe tau. Endi to wonge kok kaya personil lama. Wis ngono digawa ayo. Putut Jantaka weruh kuwi mlayu wedi Petro. Wis modar ora kowe. Apa ki? Oh, iki ngeret-eret tisu iki Pak. Modar kowe. Ayo, dirusak kabeh. Syukur sisan. Syukur sisan. Kabeh tandurane padha kabeh tandurane padha mati mergo tak aku ngirit oma beribu-ribu cacahe tar syukur ora kowe jo parjo mbakomu sing kok ndel-ndelke saiki mung kari kedhokane tok ayo orang sisan lehku gawe ngamar tak gawe ludes keles Mardi weh wah ayo mabur aduh iki apa menungsane ora ora saiki pira sing tok delikke pira apa to ayo jujur ayo jujur kowe sing ngakon sapa kaya ngono kuwi aduh Petro aku njuk ngapura Mas Pardi ayo bali ya aja rusuh iki wong darat tetanduran iki larang pangan lho tak betrot sisan ora aja dibethot iki wis cilik arep dibethot makane Bali kowe iki ora usah kakean gaya gleleng saiki bareng ngetutke Durga ikete Prada wae dian model baru njur ditutupi ora usah isin ora usah isin ora usah isin saiki wis ana seragame to nggone Durga roh aku waduh aku tak bali wae aku bali yo bali aja bali meneh aja bali rene mulai mengasalmu ning ukir pidikan aneh omong semono kakek dijak mulai ayo kanca-kanca do bali kaya ayo do bali Tumbak apa kayak mau Truk? Tumbak Kiai Pencok Sari. Sari sopir bis. Duh. Nah, caturan karo dapur. Alana. Nah, kira kanane kaya ngene kira.
seger lho sawah kembali ijo royo-royo alah bola ora omong apa ora ngomong Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa sara maruta ora neka-nekane ora iki apa tambak sing dikandhake karo Gusti Jaramaya mau nah udu iki apa meneh ayo kake dijebol tambake oh siap ning kene ana gimana? Ora ngurus kewan, ora ngurus baya. Ora ngurus ulah. Kowe iki ya ndek ulah kok wedi ulah. Saya dijebol bareng-bareng. Ayo maling-maling liyane ayo dijebol. Ayo jebol. Blup. Werkudara. Apa setu buntu kakangku? Ana apa? Apa to? Piye? Apa iki banyune kok kaya kelong to? Kelong kepiye? Wah, delon dhewe. Edan aku eneng maling dadal tambak Antasena Jelwana Sing ngakon nyolot terus nibake aku sapa? Sing ngakon sapa? Ayo. Ngurus njuk ngapura. Ayo lho, Pak. Gunung kebon binatang. Ojo. Ku dadi lagu. Wingi dolane ente Bu ning Gembira Loka. Dina minggu turune gajahe ana, aja nresena. Untane ana, munyuk-munyuk ana, sasat kewan apa-apa ana, pengen prawan ana. Antasena Po anu apa wae ngasi delon wi apa
Delon kaline. Kok iso ngene, Pak? Anu, Pak. Ambo. Sawangan gawe sapa sing dadal tambak? Wo, berset siji kae ra. Ditenono kae. Wedan Antasena kok arep njegure kok dadak salto bareng. Aku tak njajal lah aja. Oh, iki, hei, Semlayu. Aku iki ra iso renang kok. Ayo betang-betang. Wah, cah kok edan kaya ngono. Wedhus. Ngapa kok ngejak mentas? Apa kowe ora ngerti sapa sing ning jeron banyu kae? Sapa? Antasena. Waduh, mati dhewe. Ayo bali, ayo bali. Ora dumingkat, tandani sik betungane. Arep nyanti. Ora usah Aku roh kowe mau renang snorkeling ning kono. Aku mlaku ning jero banyu kowe blub-blub krungu aku sing ngomongke. Njok ngapura Raden. Njok ngapura Raden. Ora usah gagap. Aku gugup. Ya karepmu. Iki maling raga. Iki maling sukma. Maling cak, anu maling sandangan endi? Ora melu, wah jan. Kowe kok kebangetan to, Cah. Iki tambak arep dienggo serana panggilining banyu para kawula. Sing ngakon sapa? Juragaku. Durga to? Heeh. Ayo bali, Durga kono rene. Nanti ngajeng wangsul ora sah bali. Ora sah bali. Cek. Patopan nyun pangapunten kula kapok Kakang Semar, kula kapok. Werkudara Wiramba Dewa ora pangling. Ayo
Pandhawa gelem nglusati anggone padha gojekan matamu. Ah apa? Anake tetanen. Ah, wis sing tak rampungi. Ah! Wah. Ayo ngantem ah. Pot. Ah. Werkudara balane durga. Heeh. Baca gedhe-gedhene le nyateng suarane semene wae. Gawewan le bedake suarane Werkudara karo suaraku. Ayo. Pandhawa gelem murungke tanen agung ora? Kowe sik tak wurungke. Pak! Ayo petrot ilatmu. Ayo kakek. Ayo. Arep piye? Oh kakek. Piye? Oh kak. Arep piye meneh? Ya arep gawe rusuh. Oh kakek. Wah, kakek iki. Wah. Saya kowe bengok-bengok saya tak petrot ilatmu. Wah iki. Oh kak. Oh kak. Ayo, arep gawe rusuh. Oh, arep gawe rusuh. Oh, waduh, lati petot sak geleme dhewe. Ayo bali. Iki arep musuh Werkudara. Murah. Ayo arep musuh Werkudara. Ora, mboten pun bareng.